Mati. Oh, urip. BLS. Wah. BLS Pak Jolo ki nanggap son iki ora baen-baen. Ora baen-baen. Coba BLS son apike kaya ngene gensete loro, salone sakpole tanggapane mung 2,5 juta. Ya Allah, murah tenan ya. Nah. Ya Allah Mas Bayu kowe iki sedekah apa tenanan no 2,5 iki? 2,5 juta. Mas suaramu kok malah kaya ngono? Lah ya mung 2,5 juta kaya suara jaluk diapik. Ngapunten Bos. Maaf Bos. Bosok suarane. Ya dinormalke. Nah. Kandakno sik tenanan mula aja mbok kandhake 2,5. Lah piro to Bos? Sonmu piro? Ketoke bagus olah-olah apa sudarengmu iki? Bos. Oh. Malah mung 1.500. Malut aku aja. Mas Bayu. Nah, dibalekke. Son apike kaya ngene kok. Heeh kok ya piye to? Coba ngampil larase pelok. Mijil engko diaturke langgam minut seliramu. Jeneng Mas. Ning dhuwur kono kae mijil lho Mas. Panggene bapak sinten nika? Kae pangkur. Juragan roti kae lho. Pangkur. Oh apa iya? Coba dipun dinding, pun dinding. Pas aku ya nyanyi melati rinonce lho kayake. Ya engko liyane. Aduh Eri jepolen jani janji ora katon eman wong ayuro ucapitan bisa gemi aku mung ngenteni besok yen ketemu dawahipun aja lamis ya Mas. Nggih. Buka saking wingking mawon. Buka mburi kanca-kanca Supranada Indonesia. Sekeca lenggahipun para tamu. Nggih. Sinambiang laras langgam Jawi kang kepareng katur monggo kanca. Ngaturaken wilujeng dalu para tamu, wilujeng lenggan kanthi sekeca midhangetaken campur sari Supranada. Janji